11 ya. Oke. 11 ya. Iki duet. Tapi joget loh ya. Otomatis. Otomotif bayar. Monggo Cak diaturake Mas Feeling melawan Mbak Tuti Asidatama. Ayo. Ayo. Sebuah lagu untuk Anda, Jambu Alas berpacu dalam melodi. Wah. Yuk. Bersama Mas Feeling Jambu Alas Madangkara. Kelingan manis esem. Hasil iki ya. Nyuwun ninggal katresnan. Wah, iki ya. Nggih. Siap Pak Marsono Sablon. Ayo. Ayo. Saiki tak goleke nah iki. Mbak Birgita. Wah ya. Ya Birgita. Ya Bir, ayo Bir. Ayo foto kaya apa? Men nembang ninggal katresnan iki lagu sing lagi hit iki, lagi naik daun iki. Ayo. Kula digoleke Waranggana sing uga lagi naik daun. Ayo. Mumpung Pak Prapto prei. Ayo. Ayo, jeneng Pak Prapto leren ngono wah awedi bebas ngejaki si Birgita ngono kuwi. Ayo. Melang kule Pak Prapto laris iki lho. Ayo. Ayo mesti Birgita iki saya sugih. Mesti Ciko nanti pedhot mesti. Ayo. Ora wis hidup semati kok ya ngono kuwi. Wingi hari wayang dunia ana isi lho. Rekake Mas Ciko kok ora rekake iki kuwi pakarti sing luhur buka lapak neng kono. Berbagai minuman-minuman wis cemawis neng kono. Sing isah-isah Mas Ciko, sing meramu berbagai minuman Mas Ciko, sing ngedoli Mas Ciko. Lah sing wedok ngapa? Wira-wiri tok. Pas leren aku kuwi kok. Iya. Ya Nduk, Bir ngadeg kok Nduk coba kaya apa. Mbak Birgita Ayu. Komplete sapa ta Birgita Ayu sapa? Birgita Ayu Setiani Haryanto. Wah, Setiani Haryanto. Ya asli ngono enek Haryantone. Asli, Pak. Iya. Birgita Ayu Setiani Haryanto. Dimbui PO ora? Mboten. Mboten nggih. Oh, iya. Mboten, oh, Pak. Ini bis, Pak. Ayo bis bener. Ayo. Coba nembango. Mbok dikeki bawa apa ta apa ana Bir? Ayo Bir. Bawa ora mangkat, Pak Dalan. Tegese dudu bawa wong ngono lho. Bawa tembang ngono lho ora. Men kena nggih rambatan ngono. Napa nggih, Pak? Sampeyan arep lam-lam tilam ya kena. Arep nyilih pangkure Bupatmi kae ya monggo. Nggih, pangkurina samawan, Pak. Rinasa ya. Nggih. Bir. Sip, nggih, Mbah. Oh, lah pripun? Papa. Aduh. Yen sip berarti nyawer nang jenengan. Lah terus jenengan sip. Ya disawer donga. Lah duweke ndang tek. Lek donga nganti kapan mbah iso tumuju marang keselamatan. Mboten. Lah pripun? Lho malah mesake to Bir malah kon ngepek kabeh ngono kondure piye kuwi engko. Senene karo Mbah Putri terus piye jal. Ayo. Duwite kok kene ledek-ledek ora ngono. Iya. Bir. Rina sayake rasa Nayai
Besok lulus saka jurusan Karawitan isi Surakarta rencanane apa? Planningmu bar kuwi? Kula pengen dados bidan, Pak Dalang. Bidan? Nggih. Kok iso jalure piye kok sinden dadi bidan iki lho? Lah, nggih, kula niku pengen ajar nyuntik Pak Dalang. Lah kula disuntiki terus lho Pak Dalang. Oh, lah iya. Ayo, wah, jan ciko. Ayo, luar biasa. Ya wis, lah mbiyen kok kuliah dadak ning Karawitan ora ning Akper apa ning apa ngono? Lah nggih, salah jurusan Pak Dalang. Heh. Boten Salah boten. jurusan ya engko dirampungne S1-ne bar kuwi mlebu ning bidan ngono. Ora apa-apa, wong menuntut ilmu ki sampai ke negeri Cina ora masalah kok ya. Mumpung sik mampu, sik iso berpikir ngono. Nah. Ya, Bir. Kapan sumanding sisihmu Yen sok tanggal 22 kuwi awake dhewe kudu taat karo Mbak Tuti. Wah, Nggih, iya. Pak Dalang, siap. Mergo sing apa kuwi Bose jenenge? Mbak Tuti. Bose iki Mbak Tuti kuwi. Ha iya, Pokoke esuk jedul limbukan sing ngadeg dhisik dhewe kudu Mbak Tuti. Wah iya, Wis ora kena diganggu gugat. Ha iya, sing ngono kuwi. Heeh. Ade mampir kono. Mampir langsung dimanggake karo ning daleme Mbak Tuti terus diterke ana ing kagungan kersa. Wah iya, engko saurunge kanca-kanca bonangan Mbak Tuti ya ngadeg dhisik. Nembang sik. Nembang. Ngono kuwi. Ya Bir. Nenai. Yen wis rina enggal ratri kang kadulu mong sliramu tanah liat dak tresnani lahir batin. Nah, coba kaya apa? Sing ngarep langgam dhisik, yang kedua engko jaranan. Coba kaya apa? Ayo buka celuk Bir, ayo Bir. Nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggal apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa
Ayo wis. Pur. Areng. Oh. Ayo nak. Pur lagi. Ayo yo. Lah nembang apike kaya ngono, joget luwese kaya ngono arep dadi bidan. Ayo. Eman-eman bir aku sing ora lila bir. Wis ta kowe menekuni profesimu dadi sindan iki calone walah tenan. Kowe tahun 2025 ke atas sing hit iki calone awakmu. Nah. Ayo. Mula kudu dipertimbangke tenan aja antarane sinden karo bidan. Ayo. Syukur yen pancen pas sasi rame tanggapan nyinden, mulai pas poso bidan ngono. Apa ya iso wektu diatur kaya ngono kuwi. Nah, iki pokoke kangen-kangenan karo Diajeng Chandramulya. Ha. Oh, sakitnya tuh di sini. Wah, iki apik iki. Iki lek ora Diajeng iki ora apik iki. Ayo. Pancen duwe spesial dhewe-dhewe ya. Lek rawakmu sing nembang mliwis putih, nembang bangsane sakitnya tuh di sini ngono rumah aku ora pas. Dadi lek pas awakmu ora tau mangkat ngono ya ora tau metu kuwi tembang loro kuwi. Ngono, nanti kaya ngono kuwi lho, mergo ngepaske karo karakter lho. Kula iki pancen sing tersakiti kok, Pak. Piye to ceritane ora kok iso tersakiti Malah ora. curhat. Aja ngono kuwi. Wong sing jenenge cah enom iki golek bahagia, pacarane golek seneng aja nganti tersakiti, aja nganti. Mboten nek kula bahagia. Syukur ngono kuwi. Nyatane aku anggere ndelok storymu ngerti Pak Bu mulai runtang-runtung ngono kuwi. Wingi kondur neng Tuban nggawa mobil piyayi loro ngono aku melu marem ngono. Wis ngono kuwi jenenge putra put kuwi ngentas troki neraka. Dadi anak kudu pinter ngentas nandange wong tuwa wis ngono kuwi. Nggih, Rama. Iya Rama. Ayo Rama Bargawa ora. Rama ana maling. Nyolong apa? Nyolong Pitik. nyolong pitik ora. Ora sumbut ora kondang no ora. Langsung nggih. Yo nganggo bawa. Lah nggih maksudnya langsung bawa ngoten. Oh iya, Mbah Anggeris. Bocah lek kerepen tanggapan awan bengi. Bawa sare ya nggih, Pak nggih. Bawa ora melu lho ngendikane mbae Pak Yoyo. Ya lek ngono uran-uran. Uran-uran, Mbah. No. Ya diresapi. Ayo, Jeng. Diresapi. No. Menjiwai. Menjiwai, bayangno pamane sampean ki duwe pacar, soal pacarmu ki dikirimi foto-foto sing vulgar. Kira-kira sampeyan iki atine piye ungkapno ning lagu iki. Lah ora ngono ora iso menjiwai. Ayo. Ba. Oh, sakitnya tuh di sini. Kakanda Sri Basudewa simpan gambar
umure saya tambah suarane saya banter. Ha iya, mbiyen ya mung ringik-ringik ngomongan iki kancane ora krungu. Ha iya. Bareng nyuwara wah tenan iso ngumbulke terop. Ha iya. Kula anu mik vitamin terus. Mik vitamin. Vitaminnya apa? Nggih, vitaminnya lho. Imbus ngoten niku lho, Pak. Oh, dayane vitamin suara dadi banter. Nggih, insyaallah. Manut bidan ora masuk akal kuwi. Lah pripun? Kedahe pripun? Ya sing hubungane karo swara, pamane metil utawa gurah utawa ngunjuk sing anget-anget dadi swara apik. Mau vitamin kok iso ning swara banter. Lah menjaga daya tahan tubuh kok. Oh, yen tubuhe bertahan lama. Kok bertahan lama? Ribet to, Pak. Tegese iki sehat ngono terus. Sehat ngono. Suarane melu. Lah sehat. biasane nek suwanten telas ngoten niku kan nggih kegawa awake kurang sehat ngoten barang to, Pak. Oh, iya. Lagi ngoten to, Mas Dar? Kirangan. Ya no. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Tak lama semua tahu. As. Prahara Nagri Oh. Mandura. Oh Kakanda, Oh Kakanda. Sri Basudewa, tak kusangka, tidak kuduga, cinta suci, dilalap api, karena kini, muncul segopi dia teman Amirah, sungguh berani berulah segopi. Ya. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa, sudahkah saya seragam papi? Lihatlah mami sakitnya tuh di sini. Madangkara. Oh Kakanda, Oh Kakanda. Sri Basudewa, tak kusangka, tidak kuduga, cinta suci, dilalap api, karena kini muncul segopi, dia teman Amirah, sungguh berani berulah segopi. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa, sudahkah saya seragam api? Lihatlah mami sakitnya tuh di sini. Matur nuwun. Kaya sik apal to nak kowe iki. Kula Pak. Iya. Elok bocah wis suwe banget lho iki ra metu iki. Ha iya. Bareng metu kok ya apal sian. Ha iya. Pancen ya sinden saiki cerdas-cerdas daya ingate luar biasa.
Mongko tembang saiki pirang-pirang tenan. Mongko tuntutane kudu jumeneng, yen jumeneng ki maca buku ki wis elek. Ha iya. Mula ya upamane enek sing rapal apa piye mesti engko enek sing mancing-mancing ning mburi nerjemahke ngono kuwi. Nudoi nuntun ngono kuwi. Takku sangka. Tidak aku duga. Ngono kuwi ya. Karena Heh? Nah iya ngono jenenge saling membantu, saling memberi motivasi, memberi support ngono kuwi. Mulai ya wis Madangkara iki sindan-sindane iki wis temenanan wis apik-apik kepenak-kepenak ngono kuwi. Nah iya, Dadi kancane nembang no liyane memberi respon piye carane men panggung iki disawang apik mergo sok-sok ya disorot ning kamera iki yen sing nembang ki esem guyune iki penuh. Ning lek sing nang mburi iki banjur nanggatekke malah hapian dhewe, malah dolanan apa dhewe ngono ki malah janjane kurang bersinergi. Wah iya, ngono kuwi. Becik-becik kabeh. Ya, saiki genti Mbak Tutik lover. Ya apa iki. Wong iki wektune omber Tik. Oh iya, wah lali ya Mas Wiling. Wah nggih. Nanti WA aku piyayine kan. Piye aku cepak banyelan ra kok celuk-celuk ayo. Ayo Mas Wiling kene Mas. Wah. Maneman mumpung ketemu kok ya. Mandi apa kancani karo Mbak Tutik mriki. Ayo, wah. Biyen ki piyayine iki rada kuru, saiki wis ketok wis tentrem, rada lemu awake. Ha iya, Wis melu seneng dadi kanca kaya ngono kuwi. Mriki Mas Wiling, mriki. Nah, nggih. Dik kene Dik rene Dik. Ayo, iki. Disambut ki Mas Wiling ki Dik. Loh, kacamatanya mana? Nanti jatuh, dipakai dulu. Nah, rambutnya disisir dulu. Ayo, ndek ben niku kelingan Pak Yoyo. Apa? Napa niku kan rambutnya panjang pas nderek Pak Kang Korien kan rambutnya panjang gimbal. Kayak wig kok asine ora. Niku mboten mboten purun keramas. Tirose kramase nek mangke nek pun gadah pacar ngoten. Oh, iya, Patem Boyo Dek. Lah nggih sakniki pun garwa terus rambutnya niku dipotong pendek rapi jan teng fotoe kados Kak Seto. Iya. Ayo Kak Setong Kraman, ayo. Sampe ngadeg to kuwi Mbak Tuti wis jumeneng ngono kok. Lah. Nek dapal-dapal munggah. Wis. Kowe arep nembang apa wae mbok cara lawas Mbak Tutik siap. Oh, kula niku nggih memahami nggih. Memahami apa? Dadi mengikuti perkembangan zaman. Niki nggo musik to. Iki pamane aku nggo musik ngono iki aku nyanyi aja dibanding-bandingke lho. Oh. Kowe ngenyek rumah samu gamelan ra iso apa piye? Ora. Nggih, Cing. Nari-nari awakmu ki apal apa ora kaya. Lah, betul. Ayo. Wong cerdas kok ya Mas. Ayo arep nembang apa? Ya apa? Kula niku karek manut sing ning dhuwur no. Lah awakmu saiki ning dhuwur kok ya ora. Lah nggih. Lho, dhuwur pangkate. Iya. Sing penting kompak lho karo Mbak Tuti arep nembang apa. Iya no jambu alas no piye? Oh, ora apa-apa. Lah kan aku kan mengenang karo sampean to. Oh. Lah iya. Ayo dhisik iki ya bolo gitu. Ayo. Ya Wong ya kulino. saiki maning ndi, Mbak? Kula Daleme ten pundi? ajeng pinarak to. Lho, mbok menawa aku keblasuk ning endi ngono kan karuan. Teng Ngawi Kang Mas. Ngawine ngendi? Aduh. Wah, iki lawas iki ora ya. Ngawi daerah pundi ngono lho. Enak sinden ditakoni wong ngawine ngendi iki tegese iki daerah iki ngendi desane ngendi. Lah dicethakne nek kalih kula niku dadi gen ketok gamblang. Kauman Widodaren. Nah, mrene nek kula ajeng teng Gendingan kan mampir ngene jenengan. Ndek men ya wis tau ya. Ha nggih. Ora lho ning gendingan ngene sapa? Ya mbuh. Wong aku ki seneng sobo-sobo kok. Oh iya. Sampeyan golek-golek ya. Kira-kira ki nglipur pikiran, nglipur ati iki pokoke mlaku ngono wae. Oh iya. Bis-bisan Pak Yoyo angger ka Yogya teng Surabaya mandeg terus mengke muter-muter melih ngoten. Ha iya, pancen senengane ngono kuwi ya.
Dek kok Boyolali iki sire arepe mudhun ning isi ngono iki. Keturun bablas teko Sragen ngono kuwi. Biasa teko Sragen aduh kok kliwat terus balik neh keturun neh teko Boyolali akhirnya mulih dek. Ngono kuwi kulino pisan. Lah iya. Nggih. Niku wau lagune karyane sinten, Mas? Sing pundi? Sing Basudewa niku. Lah ngopo to? Kok isine kok pitutur apik banget. Jenengan ingin to? Ingin. Lho, aku ki wis suwe aku ingin ngene nang keturut. Lah iya kuwi karyane Mbah Sukron Suwanda. Nah, lek tenan to aku wis mikir lho. Nek wong ora piyayi lantip ngerti cerita wayang ora mungkin ngarang ngono kuwi. Wong kuwi cerita nek ora wong seniman arang-arang mudeng. Wah iya. Awakmu ya mudeng ki mau. Mudeng no. Berarti awakmu ya seniman. Loh, seniman. Oh iya. Dadi ki mau aku mudeng. Kakanda Sri Basudewa. Wah. Cinta suciku. Tambahiku barang iki lho. Cinta suci ngono kok. Digoda Gorawangsa ngono to. Wah iya. Mas, jenengan kan seniman. Nek upama jenengan ki pengen gawe lagune apa? Kira-kira apa? Unek-uneke sampean. Iki aku ki agek gawe lagu ning ngono tak populerke. Lah iya, intine apa ngono lho? Temane apa? Pokoke masalah lelakonku. Wah. Ngenes berarti. Sing kira ora bejaji tak gawe lagu. Ah iya ini ya ditampa kanthi ikhlas. Nyatane jenengan biyen ya anggere ning kose Mbah Darto iki yen sampean reneng iki sepi tenan. Oh nggih, kula niku pancen penggembira kok, Mas. Lah iya. Ning kula niku wau kula pancen dereng wangsul. Heeh. Ya mergine ora kok golek rai engko ben ditampilke neh iki ora. Lah ngopo? Ning pancen kula niku niki tirakatan. Alah, padune ngenteni aku, jujur weh. Ya ora apa-apa timbangane kowe dadak mleh nang ngawi lek cedak ning tan kono. Wani weh. Lah bojomu piye? Bojoku tak mlehke ning kono. Ojo sia-sia ora. Ngampirne kanca ya boleh-boleh saja ra apa. Oh, nggih lah tegese niku kan kula niku lega lilo ikhlas lahir batin gemari pahlo jinawi nek kanca kula niku. Kuwi lho sambunge ikhlas lahir batin karo gemaripah iki lho apa? Lah artine apa to? Lahir batin tegese ikhlas tegese nrimo apa wae ditampa kok gemaripah lo jinawi. Lah gemari Terus dadine kan gemah ripah kok Mas, nek wong ikhlas kan awake subur. Ya lho Den duwe tegalan, duwe sawaran, duwe sing gemaripah apane terus. Golek-golek lho Mas. Nggone tanggane diaku lho. Ya ora kok ya nggih. Yo diaturake jam 12 ya. Oke. 11 ya. Iki duet Tapi joget lho ya. Otomatis. Otomotif bayar kok. Monggo ca diaturake Mas Feeling melawan Mbak Tuti Asidatama. Ayo. Ayo. Sebuah lagu untuk Anda jam 12 berpacu dalam melodi. Wah. Yo. Bersama Mas Feeling jam 12. Madangkara. Kelingan manis esem. Kelingan ramah gemuyune. Tresno lan kasih sayange. Kasih sayange. Kanggo atiku pengen dadi bojone. Sayange wis duwe bojo. Hati loro. Wis pacut. Rasane ati. Rasane ngati. Yen nganti ora iso melu duwe. Yo. Alas kulite itu sing digagas wis duwe bojo. Gula
wis kepatut tresna rasane ngati yen nganti ora iso melu Hoi. Sumpah nang batin arep sehidup semati seneng lan sedih ayo bareng dilakoni yo Jambuaske manis rasane kelingan manis esene atau sekelingan kasih kasih sayang akarep ati pengen dadi terima kasih Sembah nuwun. Mas Feeling, karo Mbak Tri Hastutir Nomati. Nggih. Tengah telu, Truk. Nggih. Mbacut nih gelaring cerita. Kita iki Ndara Arjuna lan Ndara Punta arepe tindak oneng Kali Serayu. Pengen nguyung-nguyung anyeng kuyung Raden Werkudara anggene tapa ngambang ing kono. Ya. Kula lan panjenengan dapuk dadi Panakawan wajib tut wuri lekase bendara ing Hanjok dumateng kautaman Mas Bareng. Iya, Tru, iya.